Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa annasu anta utawi panjenengan iku robbuna pengarang ingsun. Fayada'u mongko ngundang sapa robbuna ing annas. Fayudrobu mongko den pasang apa asyiratu sirat baina dhuhra ni apa nang dhuhra nai jahannam ing dalem nggon dhuwur lorone jahannam. Fa aku mongko ana sapa ingsun iku awalaman awali wong ya juzu kanu liwat sapa man minar rusuli saking pira-pira rasul bi ummatihi kelawan ummate man. Bi ummatihi kelawan ummate man walayat takallam mulan ora guneman sapa ahadun wong suci yauma idin ing dalem mangsane mengkono yudrobu sopo ilar rusulu kejaba pira-pira rasul wa kalamu rusuli utawi kalame pira-pira rasul yauma idin ing dalem mangsane mengkono yudrabu iku Allahumma sallim sallim lafaz Allahumma sallim sallim. Ketika Nabi para Rasul ketok siratal mustaqim iku dipasang nang dhuwur lorone jahannam alias nang batas-batas. Ketika dipasang kaya ngono iku Kanjeng Nabi iku hanya para Rasul sing iso ngomong lan iso donga. Ketok kaya wonten niku Kanjeng Nabi niku para nabi niku donga Allahumma sallim sallim ya Allah selamatkan kula ya Allah selamatkan kula ya Allah. Ketika ketok siratal mustaqim dipasang karena apa? Karena nek sampai kepleset lugure iki neraka jahanam. Dadi liwat niku mau kepleset utawa luput melakune lugure iku duduk lugur kasur. Lugure iku jahanam. Tapi kan Nabi itu sampai bilang Allahumma sallim sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi jahannam lan iku tetep ing dalem neraka jahannam kala libu utawi pira-pira gantolan listrisau kisakdani iku nyepadani ri utawa durine kayu sakdan. Hal ra'aitum ana ta weruh sapa sira kabeh sauka sakdani ing durine kayu sakdan. Qalu padha jawab sapa Anas na'am inggih. Qala dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa innaha moko satemene kalane iku mithlu sauki sakdani nyepadani durine kayu sakdan ghairu annahu angin satemene kelakuan iku layak lamu ora ngaweruhi qadru adumiha ing ukurane agung-agunge kalane sinten ilallahu kejaba Allah Ta'ala azza wa jalla
fatakhtalifa mongko nyamber utawa nyeret apa kalalip annasa ing menungso bi amalihim kelawan pira-pira amale annas faminhum mongko iku tetep saking annas man utawi wong yubaku kang den rusak sapa man bi amalihi sebab amale man wa minhum lan iku tetep saking annas man utawi wong yukhorbalu kang den bor sapa man sumayan nuli selamat sapa man hatta ida aroda malah sehingga ing dalem ari kalane ngarepake sinten Allahu Allah rahmatan man ing melasi wong aroda kang ngarepake sinten Allah min ahli nari saking ahli neraka amaro mongko perintah sinten Allahu Allah al malaikata ing malaikat ayu khriju ing yen to ngetokake sinten malaikat man ing wong kana kang ana sapa man iku ya kudu nyembah sapa man Allah ing Allah. Jadi Allah wong sing termasuk oleh welas Gusti Allah. Ketika oleh welas Gusti Allah sing mlebu neraka niku Gusti Allah nyeluk malaikat dikongkon ngetokno niku wong sing tak welasi. Sapa sing diwelasi iku sing mlebu neraka jahanam yaiku mangkana ya'budullah, yaiku wong sing waktu ning dunyane nyembah Allah dengan catatan. Oleh catatan nyembah nang Allah iku dislametno lek pancen matine husnul khotimah. Walaupun nyembah nang Allah di masa uripe tapi matine mati kafir, enggak bisa. Pokok penentuannya itu adalah kematian. Jadi diangkat karo malaikat teko neraka dipindah. Niki sing diangkat adalah orang yang pernah di masa hidup di dunia nyembah Allah dengan catatan sedone iku sedo tidak kafir. Sedone ora suul khotimah. Wa ya'rifuna akhir ditokno fa yukhrijuna mongko ngetokake sinten malaikat hum ing man ditokno wa ya'rifuna lan padha ngaweruhi sapa malaikat hum ing man ditokno berapa juta manusia di dalam neraka jahanam. Jahanam iku ombo lho iki. Dunia saisine mulai kutub utara sampai kutub selatan iki dibanding jahanam luwih gede jahanam. Ketika mlebu teko jahanam katene langit ya opo lek langit wong nang segara kidul wae sekek nang tengah-tengah iku katene daratan kuatu opo maneh mlebu jahanam katene mentas kaya opo te langit kaya opo. Bismillahirrahmanirrahim. Iku mek malaikat ditokno dari sekian juta manusia. Lah malaikat iki golek ini kaya apa? Mosok kate dikai daftar nama be Allah. Boten. Cukup malaikat itu mengangkat orang-orang yang di masa hidupnya menyembah Allah ditengeri nang batu iki. Cukup ditelok nang batu. Apa itu? Biasari sujud kelawan bekasi sujud. Bekas sujud mulane ana golongan sing bathuke iku dibekas-bekas tetok nek ana pecah sujud itu apa iku ta sing digoleki ta apa betul yang jelas kula melihat fotone almarhum
Agung Al-Mafulah Yai Hasyim As'ari tokoh NU niku sebantu iki ndak catu iki ndak Bayi Johari ya mboten kula kadang-kadang kaget ana wong sik guru ibadah kok wis catu Bandung iki tenanan apa sujute ndak ngerti tolong ndak wani sujud bro coba katanya Gus Nudun angel tapi ndak sujud angel Bismillahirrahmanirrahim kok cepet teman Bismillahirrahmanirrahim ya lek pancen gelem sujud secara teori sujud sing suwi ngene-ngene rakaat terakhir kok sampai maca tasbih ping 1000 ya insyaallah cepet karena itu kok ingatan artinya besok bekas sujud itu ketok tidak usah diketokno saiki besok ketok dewe malaikat itu dengan pandangan malaikat batinnya malaikat akan tahu bantu wong siji persiji walaupun di bekas-bekas lek nang ndak ibadah ndak ana gunane wa harramalan ngaromati sinten Allahu Allah alam nari ing atas neraka antakula ing yen to mangan apa nar athar sujudi ing bekas sujud iki gak iso geni neraka iku aku mangan gak iso. Dadi cara ana wong iman mlebu neraka iku sing disiksa sak liyane iki. Wa harramallahu 'alan nar an ta'kula athar sujud. Allah mengharamkan api neraka untuk menyentuh apa? Menyentuh kulit yang pernah dibuat sujud. Dadi ndak kena kepangan neraka ndak. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki kowe ndak usah bayangno surga. Katen bayang surga tekan iki apa? Yang jelas kembali lagi kabeh surga itu karena rahmat. Tapi ketika awake melihat kekuatan dan kualitas ibadah kita dibanding para ulama sing tinggi khatam Quran seminggu sepisan tahajud kaya ngono. Lah awake dhewe kaya mana? Wong sampean mbek aku riya mesti. Riya itu sembahyang pamer, ibadah pamer itu mesti. Awak bayangan itu di neraka wis. Seumpama mbek pangeran diwelas yo matur nuwun. Bayangane kon neraka saiki iki kowe iki mbayangno saiki neraka jahanam. Awakmu kok neraka jahanam ya aku surga lho. Bayangane Bismillahirrahmanirrahim fa yukhrijuna mongko padha ngetokake sapa malaikat iman minan nari saking neraka fakulu ibni Adam mongko utawi sekabehane anak Adam iku takulu mangan hu ing ibni Adam apa sing mangan apa annaru geni neraka illa asara sujudi kejaba bekase sujud fayuh rajuna apa yukhri fayuh rajuna mongko den tokake sapa man minan nari saking neraka qadil tahasu khale teman-teman gosong sapa man kowe gosong besok le pipi musim biasa digosok karo pon wage kliwon yo gosong pipi apa maneh pipi musim gosong saiki bisa ndak gosong ndak mateng itu kayak begini Faiz nih. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma malaikat kan bingung antara gosong dan ndak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fasufa yusofu mongko den sokake alaihi ing atase man apa maul hayati banyu penghidupan. Lek wis ditokno neraka teko neraka disiram karo banyu penghidupan. Disiram langsung bersih balik ganteng guys. Fayam butuna mongko podo urip sapa man kamatang butuh kaya oleh urip apa al khibatu wiji-wijian fi hamili saili ing dalem
kena gawa banyu banjir supaya perlu nuli ngrampungake sinten Allah Subhanahu wa taala minal qada'i saking mutusi hukum bainal ibadi ing dalem antarane pira-pira kawula wa yabqala tetep sapa rajulun wong lanang bainal jannati kang tetep ing dalem antarane surga wan nari lan neraka. Terus ana meneh makhluk yang ada di antara surga dan neraka. Orang surga, orang neraka. Sapa ya? Makhluk apa ya? Hewan. Hewan itu tidak neraka, tidak surga. Jadi hanya ada beberapa hewan saja yang ada di surga. Coro asu, itu asune ashabul kahfi. Jadi hanya beberapa hewan, yang lain itu bainal jannah wan nar. Wa utawi rajul iku akhiru ahli nari akhiri ahli neraka apane dukhulan mlebune al jannata ing surga mukbilan khali wong kang madhep biwajihi lawan wajahe rajul tibalan nari ing dalem arah-arahe geni neraka. Ana wong meneng ngarepe orang surga orang neraka menang ini kan. Jadi menang orang surga orang neraka. Menungso ya wis kok iku. Ndak dilebur surga, ndak dilebur neraka, tapi ketok nang surga. Akhirnya krono ketok surga ketok neraka nguwasi neraka mulang-mulang itu kesel. Geni neraka mulang ketok opo yo. Geni neraka mulang, Masya Allah. Jadi salah siji ulama niku nate ngimpi mlebu neraka. Ngimpi kiamat jadi dicuwakel diuncalon neraka blek disiksa. Ngimpi mlebu neraka, ngelilir niku. Begitu ngelilir tekan neraka melontos. Iki cuma ngimpi mlebu neraka, ngelilir, begitu ngelilir kulitnya melontos. Apa kaya apa? Insyaallah mulane nek sekali dibilang semana udah bilang lek mati nih mati suul khotimah. Iki wis gak iso surga, gak iso. Nang neraka sampai kapan? Dono sampai iki. Kalau kehidupan Anda nanti di akhirat itu ditentukan saiki iki. Uripmu nang akhirat sing selama-lamanya itu ditentukan saat ini kamu hidup 50 tahun atau 60 tahun ini. Itu penentuan. Salah langkah salah. Salah langkah salah. Cara nang akhirat iku ana batase sing mending seumpama lho. Nang neraka ku dibatasi seumpama Gusti Allah nang akhirat itu dibatasi 1 juta tahun. Seenak sih akhirat. Enak. Jadi akhirat itu umure akhirat 1 juta tahun. Sik enak. Napa sik enak? Berarti masih ada batas. Cara mati kafir. Mari 1 juta tahun balik nang dunya maneh. Sik enak sih. Lho, iki dono batasi. Pas salah langkah. Yo opo kita ditentukan nasibnya saat ini penentuannya waktu. Saya kita tontos. Mulane lek sampai mati luput, mati suul khotimah, Masya Allah, adamul masofik. Paling gede-gede nih pira-pira musibah, yaitu musibah mati suul khotimah. Tak. Mulane Sayyidina Ali lek ngendikan tamam 5 al-mautu alal Islam. Sampurna nikmat yaitu mati Islam. Kalau mana selama-lamanya lek ono batasi kae 10 juta tahun hidup di akhirat penak sih.
Sik penak cara mlebu neraka iku sik ana wangkite. Ana wangkite, marang ngono lereng wis. Iki ndak ana wangkite kok. Pas masih kafir. Ki opo? Nak untuk bilas tu menang, mulanya hati-hati. Awal dhewe iki penentuan hidupmu ditentukan saat ini. Saat itu penentuan apa? Mati luput, dijabat nyawa luput. Mulanya setelah saya berpikir panjang, kita itu seharusnya dan sudah menjadi kewajiban kita. Dungo nas'aluka husnal khotimah. Wes. Perkara mlebu neraka kok sik mati husnul khotimah, sik pinduan ada harapan untuk pindah ke surga. Sik ono harapan pindah ke surga sik ono. Nek bayangan niku kula wis ndek sampeyan iki ndak usah ngomong surga, sing penting ndak mlebu neraka penak wis. Ya mbuh wis ya apa wis. Pokok ndak mlebu neraka wis. Penak wis. Tapi terus Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lho iki ana wong sing ndak mlebu neraka, ndak mlebu surga. Tapi ketok ning nerakane. Akhire ketika kok iku ngerayu Gusti Allah. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul, ya Rabbi tu pangeran ingsun. Ya Allah, jenengan pangeran kula ya Allah. Apa? Isrif muga-muga ngengokake panjenengan wajahi ing wajah ingsun aning nari saking neraka kode kosaba teman-teman ngerusak di ing ingsun apa rihuha ambune anar wa rokok lan ngobong li ing ingsun apa dakaha mulat-mulate annar. Gak kuat masuk ke neraka. Ya Allah, berpaling-palingkanlah wajahku, jauhkan aku dari neraka. Kula mboten kuat ya Allah karo ambune neraka ya Allah. Mboten kuat kula nguwasi swarane mulat-mulate geni neraka. Geni neraka sampe delok-delok wae kebakaran. Para muni ta? Geni ku muni lho. Semono ku dengan akhirat esuk muni geni neraka. Muni. Panas. Ikilah ya Allah, tolong jauhkan kula dari neraka ya Allah. Kula mboten kuat kalau ambune ya. Muambuh neraka. Buasin. Basin ndak enak ngalang-alang ambune getekan. Getekan itu ndak enak kan. Iku ambuan iki sih. Nek padha karo getekan sik mending itu karo softtek. Pelek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma firli ya Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mula nek tepak-tepak ngaji iki, orang-orang ngaji iki tepak ikhlas tiba-tiba mati. Rezeki gede. Ngaji tepak ikhlas moro-moro Israil teko dijabut. Wih, koyo apa nikmati. Rezeki gede. Ini jujur iri lah muasi sinten Kori sing mati ketika maca Quran waktu ngedaleme Menteri Sosial Bunyai Khofifah iku mati cuma maca Quran. Ya Allah, cek untungnya yo, untung temen. Mulai waktu mulang ini sampai ngaji diulang podo ikhlas moro-moro mati. Wis aja jeneng ditunggang, ojo ditawani Israel teko tau mati mari ya tepak ngaji. Aku langsung monggo aja dibedasi terus iya daripada urip gak temu karoane neraka wis koyo ngene iki gambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yaqulu mongko dawuh sinten Allah hal asaita ana to kepingin sapa sira infu ila lamuno den lakoni apa dalika mangkulu isri biki kelawan sira bika kelawan sira
tas ala ing yen to jaluk sapa sira ni ing ingsun wira dalika ing saliyane mengkono istri. Iya tak turuti awakmu, tapi kon aja jaluk maneh ya. Kok kepengin jaluk maneh? Mboten ya Allah, cukup kula wis jenengan jauhkan kula teko neraka ambune supaya ndak mampu teng kula cukup. Tenang, nggih. La ora wa izzatika lan demi kemuliaan panjenengan fayuti mongko paring sapa rajul Allah ing Allah ma ing perkara sa'akan kersa sinten Allah min ahdin saking janji wani saking tegese janji fayasrifu mongko ngengokake sinten Allah azza wa jalla wajahahu ing wajahi rajul aninari saking neraka. Tenang dituruti wis adon kon neraka dicedhekno swarga. Tak turuti kon dong pengarep wis. Tak turuti kon neraka wis kok tak sakek nang ngarep surga. Aja njaluk maneh. Iki mboten kula mboten jaluk cukup tenang. Nggih. Saya kan ngarep surga. Ternyata disekat ngarep surga. Fa idza uqbila mongko ing dalem ari kalane den adepake sapa bihi rajul alal jannati ing atase surga. Ro'a mongko ningali sapa rajul bahjataha ing keindahane utawa ing kebagusane jannah. Sakata mongko meneng sapa rajul masya'a ing dalem selagine ngersakake sinten Allah ayas kita ing yen to meneng sapa rajul. Tenang sekak ngarep surga meneng ketok surga lawange surga buka ngarep surga riwah ya Allah cek senenge kadung janji mau ndak jaluk maneh meneng aku ndak kuat jaluk meneh ya Allah. Sumakola nuli ngucap sapa rajul ya Rabbi du pangeran ingsun kodim muga-muga majoake panjenengan ing ingsun inda babil jannati ing dalem sandinge lawange surga. Nyuwun tulung ya Allah. Apa? Jare ndak jaluk maneh, jaluk meneh pun sepisan iki wae. Napa? Kula cedhek teng ngarepe lawange. Amping-amping mawon. Mboten sampe lebu pun teng ngarepe lawang mawon. Tapi tidak jaluk meneh. Mboten pokok teng ngarepe lawang mawon. Teng ngarepe lawang surga tok. Mboten jaluk wae. Gusti Allah tenan. Iki ya tak turuti bisa tenan ya Allah teng ngarepe lawang. Fayaqulu mongko dawuh sinten Allah azza wa jalla alaisa ono to ora ono apa kelakuan iku kod aqaida temen-temen paring sapa sira al-uhuda ing pira-pira janji wal mawasiqa lan tegese pira-pira janji alatas ala ing yen to ora jaluk maneh sapa sira ghairul ladzi ing saliyane perkara kunta kang ana sapa sira. Iku sa'alta jaluk sapa sira. Iki janji-janji dhewe kok iki jaluk maneh. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi du pangeran ingsun la akunu ora ana sapa ingsun iku asqahol kika luwe cilaka ning makhluk panjenengan. Mosok kula makhluk sing paling cilaka ya Allah. Fayaqulu mongko dawuh sinten Allah fama mongko ing apa fama mongko ing apa asaita kepingin sapa sira in utita lamun den paringi sapa sira dalika ing mangkono kot dini indah babil jannah. Allah tas Allah ing yen to ora jaluk sapa sira karo ing sakiyane dalika fayaqulu mongko
dawu sinten rajul ya Rabbi du pangeran ingsun elah boten asaita boten kula boten kepengin maneh pun kok kepengin maneh boten wa izatika lan demi kemuliaan panjenengan la as'alu ora jaluk sapa ingsun ghairu dzalika ing sakliyan mengkono kodini akhire fayuti mongko paring ni ingsun sapa Rabbu Fayuti mongko paring sapa rajul robahu ing pangerane rajul ma ing janji saat kang kersa sinten Allah min ahdin saking janji wa misakin tegese janji fayuqadimu mongko majuake sinten Allah ing rajul ila babil jannati maring lawang surga karena bisa ke lawang surga wis fa idza balagu mongko ing dalem ari kalane tumeka sapa rajul babaha ing lawange surga sedeng disekek nang ngarepe lawange surga waget faro'a mongko ningali sapa rajul zahrataha ing mencoronge jannah ketok mencorong seumpama sing wong sing koyo ngene iki sing untung kan untung tidak mlebu neraka dadi wong sing koyo iki wong lanang untung lah karena apa? Karena wis gak mlebu neraka di antara dua di antara surga dan neraka untung bahkan dicedekno seumpama iki sing koyo ngene iki maksum untung gak mlebu neraka maka tambah cedek sedeng ngarepe lawange surga tekono wis gak jale maneh boten jale cukup ya Allah cukup lawange surga cukup enak-enak ini iki ketok lawang surga lawange buka kan surga mencorong di saat mencorong itu taufik lewat gua bidadari ini iki kelengene kan taufik kita taufik liwat dengan bidadari ini ya Allah kalau kepingin kaya taufik ya Allah piye jeneng jaluk maneh nyuwun ya Allah mlebu kita taufik bebojone perlu-perluan maneh rangkulan Bismillahirrahmanirrahim tangannya digandeng ngene kok maksum meneng dengar ngene kok sampai turun-turuan peluker tangannya dikepit kalau tengah-tengah seperti ini bukannya ngene iki Bismillahirrahmanirrahim fa idza balagha babaha faro'a zahrataha wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem jannah minan nadrati saking pemandangan wasururi lan kebungahan fasakata mongko meneng sapa rajul masya'ah ing dalem selagine ngersakake sinten Allah ayas kusta ing yen to meneng sapa rajul Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi tu pangeran ingsun ketika ketok jero surga adkhil ya Allah adkhil muga-muga nglebokake panjenengan ing ingsun aljannata ing surga ya Allah lebokno ya Allah mosok dikompeng-amping tok ya Allah bendina ngiler kula Gusti Allah ngomong ya apa kon cuk ngapusi pira kon iki fayaqulu mongko dawuh sinten Allah azza wa jalla wa ihaka kerusakan sira ya ibna adam hi anak turune adam madu kamu utawi suwiji-wiji iku andara nyidroake apa maka ing sira alaisa ono to ora ono apa kelakuan
iku kot atoita temen-temen paring sapa sira al-huda ing pira-pira janji wal mawasiqa tegese pira-pira janji. Allah tas'ala ing jeto orang jaluk sapa sira ghairal ladzi ing saliyane perkara ukti kang wis den paringi sapa sira kaya kulo mongko ngucap sapa rajul ya Rabbi du pangeran ingsun lek ngrayu cek pintere sedengar ya Allah kula nyuwun lebokaken ya Allah lho kon wis janji wingi janji-janji dhewe tak jaluk maneh ya Allah la taj'al ya Allah la taj'al muga-muga ora dadekake panjenengane ing ingsun asqa khalqika ing luwe cilakane makhluk panjenengan ya Allah jangan kau jadikan aku makhluk yang paling cilaka ya Allah kok tega jenengan ya Allah digununo ada Gusti Allah ya Pak fayatakhaku mongko mesem sinten Allahu Allah minhu saking rajul sumaya danu nulini dini sinten Allahu Allah lagu maring rajul fi dukhulil jannati ing dalem mlebu surga aku dilebokno tenan mlebu surga ya wis ya mlebu itu mlebu surga ngomong wes sukses pinter ngraju pinter ngraju Gusti Allah pinter sopo ini yang tuh tidak roh yang jelas Kanjeng Nabi tidak memberi nama Kanjeng Nabi hanya mengatakan rajul yang tuh sopo ini rajul ini berarti itu wong lanang rajul ini umat Kanjeng Nabi bisa lanang bisa wedok bukan berarti lu wong lanang lek wong wedok itu langsung masuk swarga tidak mesti rajul ini karena lebih umumnya lafaz itu lebih enak menggunakan laki-laki. Bismillahirrahmanirrahim fayaqulu mongko dawuh sinten Allah tamanna bener tamanna nah tamanna ngarep-ngarep sira fayatamanna mongko ngarep-ngarep sapa rajul hatta ida ing kotoa malah sehingga ing dalam ari kalane dadi putus apa amniyatuhu pira-pira kepinginane rajul kala mongko dawuh sinten Allah zid muga-muga nambahi panjenengan mingkada saking kepinginan wakadalan kepinginan akbala madem sinten Allah yudzakiru haling ngelingake ing rajul sinten Rabbu pangerane rajul hatta ida intahat malah sehingga ing dalam arikalane tutup bihi kelawan rajul apa al-ah bihi kelawan rajul opal amali pira-pira pengarep-ngarep utawa kepinginan kala mongko dawuh sinten Allah laka iku tetep kedue sira dalika utawi mengkono amali wa misluhu khali utawi sepadane dalik iku ma'ahu tetep ing dalem sertane dalik wa an Abi Sa'id lan saking Abi Sa'id ini satemene ingsun iku sakitu krungu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi ya kulo hale dawuh sinten Kanjeng Nabi laka iku tetep kedue sira zalika utawi mangkono jannah wa asratu amsalihi lan 10 pira-pira sepadane dalik an Abi Bakar saking Abi Bakar
Siddiq radhiyallahu anhu apa annahu sa'atane Abu Bakar iku kala dawuh sinten Abu Bakar li Rasulillahi maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alim muga-muga mulang panjenengan ni ing ingsun doaan ing doa ada kang donga sapa ingsun bihi kelawan doaan fi sholati ing dalem salat ingsun. Abu Bakar jaluk donga nang Kanjeng Nabi, jenengan paringi kula niki doa Kanjeng Nabi sing kula waca setiap selesai salat. Maca donga napa Kanjeng Nabi? Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi, kul ngucap sira Allahumma inni dhalamtu nafsi dzulman katsira wala yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ing lafaz Allahumma inni dhalamtu nafsi dzulman katsira iku donga sing diwulangno Kanjeng Nabi maring sahabat Sayyidina Abu Bakar. Allahumma inni dhalamtu nafsi dzulman katsira. Ya Allah, kula niki dolim teng awak kula dhewe dengan pendoliman yang sangat banyak sekali. Kula dolim teng awak kula. Bukan hanya dolim kepada orang lain, tapi dolim teng awake dhewe. Maksudnya apa? Kula banyak melanggar apa sing dikersakaken Allah. Wong niku mboten taat teng Allah, iku jenenge dolim teng awake dhewe. Ali bin Abbas radhiyallahu anhuma anna opo anna rof as-sauti satemene dan terake suara bidzikri kelawan zikir khina yang sorifu ing dalem mongsone bubaran sopo annasu menungso minal maktubati saking sholat wajib. Iku kana ono apa rof as-saud iku ala ahdi Rasulillahi tetep ing atase awas ahdi mongso sugengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geleng-geleng hadis iki anna rof as-saud bidzikri yang sorifu minal maktubah. Sesungguhnya berzikir setelah selesai sholat 5 waktu itu sudah ada mulai zaman masa hidupnya Kanjeng Nabi. Jadi lek ono wong ngaran-ngarani wiritan mari sembahyang dibanterno swarane iku bid'ah, iki lucu sekali. Iki hadis yang menjadi pedoman ahlu sunnah wal jamaah ala nahdlatul ulama. Nahdlatul ulama itu lek mari sholat 5 waktu itu wiridan bareng-bareng dibanterno. Hadis iki lek ngarani iku bid'ah, bagaimana dengan hadis ini? Dan ini hadis yang ada di dalam kitab Sahih Bukhari. Ini sahih. Malah ini lucu sekali kalau yang mengatakan wiridan banter setelah sholat itu dikatakan bid'ah. Iki sing bid'ah dudu wiritane, tapi sing ngarani bid'ah itu bid'ah. Nodo bid'ah itu bid'ah. Kenapa? Dikarenakan menuduh sesuatu yang bukan bid'ah dituduh bid'ah. Ini sudah ada ala ahdi Rasulullah. Mulai zaman Kanjeng Nabi kasih sugeng ini pun wonten wiridan dibanterno niku. Iku ono
iso wani-wani ngarani bid'ah. Lucu sekali kalau mereka-mereka yang berani mengatakan wiridan setelah sholat itu bid'ah. Pertanyaannya, apa mereka tidak tahu dengan hadis ini? Padahal ini hadis sahih. Menuduh bid'ah wiridan banter itu yang dikatakan bid'ah. Karena Kanjeng Nabi tidak pernah menyalahkan orang yang wiridan banter. Ini ono zaman Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rumusan fikih dirumusno karo ulama fikih. Napa rumusan fikih? Ulama ahli fikih merumuskan bahwa wiridan banter setelah sholat itu boleh dan sunnah kalau dalam rangka taklim, dalam rangka untuk mempelajari, dalam rangka untuk mengajar, dalam rangka untuk memberitahu. Lho lek wis padha weruhe, padha ngertine, maka disunahkan untuk tidak dikeraskan. Lho lek mimpin wiridan masuk weruh, marane maca apa iki wiridan urutane kan gak weruh. Imamnya mesti kayak weruh. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Di dalam rangka taklim. Itu rumusan fikih sing mesti bahwa kesimpulannya bahwa wiridan banter itu sudah ada di zaman masa hidupnya Kanjeng Nabi. Jangan sekali-kali percaya dengan orang yang mengatakan bid'ah. Tak ulangi susah kas. Jangan sekali-kali percaya dengan orang yang mengatakan bid'ah kalau wiridan setelah sholat 5 waktu dikeraskan itu adalah dosa. Itu dosa. Lek ngomong bid'ah itu dosa ya. Dosa kelincir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Amr yaqulu khalidahu sinten Abdillah sami itu merumusikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalidahu sinten Rasul kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku ra'in wong kang angon wa kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku mas'ulun wong kang den takoni an ra'iyati saking rakyate utawa saking angonane. Kullukum wal imamu utawi imam iku ra'in wong kang angon wa mas'ulun lan iku wong kang ditakoni an ra'iyati saking rakyate imam. Wa rajulu utawi wong lanang iku ra'in wong kang angon fi ahlihi ing dalem keluargane rajul. Wa utawi rajul iku mas'ulun wong kang ditakoni an ra'iyati saking rakyate rajul. Wal mar'atu utawi wong wadon iku ra'iyatun wadon kang angon fi baiti zawjiha ing dalem omah bojone mar'ah. Wa mas'ulatun lan iku wong kang ditakoni an ra'iyati saking rakyate mar'ah. Wal khatimu utawi pembantu iku ra'in wong kang angon fi mali sayyidi ing dalem bondo gustine khatim. Wa mas'ulun lan iku wong kang ditakoni an ra'iyati saking rakyate khatim. Qala dawu sinten Abdullah bin Umar wa khasitu lan nyono sapa ingsun an ing satemene kelakuan iku kodon kola teman-teman dawu sinten Kanjeng Nabi. Warajulu ing lafaz warajulu utawi wong lanang iku ra'in wong kang angon utawa wong kang ngreksa, wong kang jaga
fi mali abihi ing dalem bondo bapak rajul wa mas'ulun lan iku den takoni an ra'iyati saking rakyate utawa saking pangreksane rajul wa kullukum utawi sekabehane sira kabeh kura ing wong kang angon wa mas'ulun lan iku wong kang den takoni an ra'iyati saking rakyate kullukum an Anas saking Anas radhiyallahu anhu yaqulu khalidawu sinten Anas kana Allah sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida istadda ing dalem ari kalane banget apa al-bardu adem bakaro mongko isu-isuan sinten Nabi bisolati kelawan sholat wa ida istadda lan ing dalem ari kalane banget apa al-harru panas abroda mongko ngademake utawa ngakhirake kenek sinten Nabi bisolati kelawan sholat yakni ngarepake sinten Anas al-Jum'ata ing sholat Jum'at. An Jabir bin Abdullah saking Jabir bin Abdullah kala kali dawuh sinten Jabir ja'atan ka sapa rajulun wong lanang wan nabiyyu khali utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakhubu khutbah sinten Kanjeng Nabi utawa yakhubu pidato sinten Kanjeng Nabi an-nasa ing manungsa yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Eling-eling ana wong lanang rawuh nang masjid tempat salat Jumatan lho. Ketika mlebu masjid Kanjeng Nabi waktu itu tepak khutbah. Lah wong lanang iki apa yang harus dilakukan? Padha karo sampean teko nang masjid posisi imam tepak khutbah. Faqala mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi as-sholaita ana ta wis salat sapa sira ya fulan fulan. Faqala mongko ngucap sapa rajul la dereng ola dawuh sinten Kanjeng Nabi kum ngadeka sira farka mongko ruku sira. Terus Kanjeng Nabi matur ngadeka salat. Ya dalam hal ini iki salat apa? Salat apa? Maka para ulama pun memberikan beda pendapat. Ada yang mengatakan itu sholat tahiyatul masjid, ada yang mengatakan itu sholat qobliyah Jumat. Namun yang paling utama ketika jenengan ramu kondisi koyo ini, maka kamu luwih apik nglakoni sholat sunnah qobliyah Jumat. Ojo kaget masjid qobliyah Jumat. Kenapa? Karena kalau melakukan sholat sunnah qobliyah Jumat maka akan mendapatkan dua pahala. Pahala qobliyah sekaligus pahala tahiyatul masjid. Singapik qobliyah Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik qala khalidawu sinten Anas bin Malik asobat mengenani anasa ing menungso apa sanatun tahun kelaipan tahun lain tahun angel pangan ala adin nabi ngatasi mongso sugeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fabainaman nabi mongko ing dalam suwijine mongso utawi nabi iku yakhubu khutbah sinten nabi fi yaumil jum'ati ing dalem dina Jumat
koma mongko ngadeg sapa arabiyun wong gunungan fakola mongko ngucap sapa arabi ya Rasulullah halaka rusak opo almalu bondo wajah alan luwe opo al-iyalu keluarga fada'u mongko kula aturi donga panjenengan Allah ing Allah lana krana arahe ingsun farofa'ah mongko ngangkat sinten Kanjeng Nabi yadahi ing tangan lorone Nabi wa manaro lan ora ningali sapa ingsun bisamai ing dalem langit qazatan sak demoke mendung fawallati mongko demikian nafsi kang utawi awak dhewe ingsun iku biadhi tetep kelawan kekuasaan allati mawa doa orang deleh sinten Kanjeng Nabi hak jadi hatta saro malah sehingga sumebar opo as-sahabu mendung amsalal jibali hale koyo piro-piro nyepadani gunung summa lam yanzil nuli ora temurun sinten Kanjeng Nabi ala ambari saking mimbari Kanjeng Nabi hatta ro'aitu malah sehingga ningali sapa ingsun al-matara ing udan yataja daru kang temurun apa maton ala lihyatihi ing atase jenggote Kanjeng Nabi famutirna mongko den paringi udan sapa ingsun yaumana ing dalem dina ingsun dalika ing dalem mengkono yaum paham. Jadi Kanjeng Nabi donga jaluk udan langsung udan. Begitu udan apa? Hatta ra'aitu al-matara yatajadal ala lihyah. Sampai jenggote Kanjeng Nabi niki nentes-nentes banyu udan. Berarti napa? Masjid Kanjeng Nabi biyen dono payone. Berarti ketika udan langsung banyu udan kenei. Dono payone. Akhir Kanjeng Nabi ketetesan banyu udan sampai banyu udan lugur lewat jenggote. Ini masjid Kanjeng Nabi biyen dono payon. Mulane di dalam hal sholat Idul Fitri Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama niku menganjurkan sholat di masjid, tidak pada tanah lapang. Padahal Kanjeng Nabi biyen lebih banyak sholat Idul Fitri itu di tanah lapang, kecuali kondisi hujan. Lek udan Kanjeng Nabi niku pindah masjid. Ketika ndak udan Kanjeng Nabi pindah sholat Idul Fitri bi Idul Adha di lapangan alias di tanah lapang. Ketika udan pindah ke masjid, loh, pindah ke masjid karena udan ini bukan faktor untuk ngiyup. Pindah ke masjid itu duduk karena wedi udanan mboten. Karena apa? Karena nang tanah lapang lan nang masjid padha-padha udanan sebab masjid Kanjeng Nabi ana payone. Ini lah, deleng-deleng pakai dilatih hukum lagi. Akhirnya, kenapa Kanjeng Nabi kok pindah di masjid? Alasannya karena pada saat hujan orang-orang yang datang untuk melakukan sholat Idul Fitri itu sedikit. Karena sedikit dipindah ke masjid cukup. Lalu tepanda udan. Wong sing sembahyang Idul Fitri iku akeh, masjid mboten cukup, akhirnya sembayange pindah nang lapangan. Nah berarti
ilat hukume sholat Kanjeng Nabi di lapangan itu faktornya karena masjid tidak mencukupi. Kanjeng Nabi pindah di masjid bukan alasan karena takut hujan, tapi karena yang jamaah sedikit dipindah ke masjid, masjidnya cukup. Iki geleng-geleng. Sehingga ketika melihat ilat hukum seperti ini, sholat sunnah Idul Fitri Idul Adha itu tetap lebih baik di dalam masjid selama masjidnya mencukupi. Itu Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini contoh kan di Nabi Kudana. Famudirna wa minal ghodilan sangking dino sesu wa badal ghodilan ing dalam safu sesu waladilan dino yali kangan ini opo aladihu ing ghodi khatal jum'ati malah sehingga jum'at al-ukhra kang iya wa komalang ngadek sopo dalikal arabiyu menggunung wong gunungan. Au kala utawa dawuh sapa Anas bin Malik ghairuhu ing lafadz ghairuhu alias sakliyane Arabi faqala mongko ngucap sapa Arabi ya Rasulullah tahaddama dadi rubuh apa albina bangunan wariko lan kerem opo almanu bondo fad'u mongko kula aturi ndonga panjenengan Allah ing Allah lana krono arah ingsun farofa mongko ngangkat sinten Kanjeng Nabi yadahi ing tangan loro ning Kanjeng Nabi wa qala lan dawu sinten Kanjeng Nabi Allahumma khawalaina wala alaina ing lafat Allahumma khawalaina wala alaina fama yusiru mongko ora awe isyara sapa Nabi biyadihi kelawan tangane Kanjeng Nabi ila nahiyatin maring penjajahan minasama saking langit illa infarojat kejaba dadi kebuka opo nahiyah wasorot lan dadi opo al-Madinah tu Madinah iku mislal jaubati nyepadani bolongan wasalalang mili opo al-wadi jurang konat uyo jurang konat sahron ing dalem mongso sabulan walam yajilan ora teko sapa ahadun wong suci min nahiyatin saking penjajahan illa haddasa kejaba cerita-cerita sapa ahadun bil judi kelawan akeh udah. Oh dua sini penting nih. Kanjeng Nabi ketika dungo yen apa? Farofa ayadai ngangkat tangan loro ning Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ngangkat tangan loro ning ngeten iki nuduh napa? Bahwa akhlake dungo iku ngangkat tangan. Yang perlu dicatat dieling-eling. Bahwa ketika wong dungo ngangkat tangan iki bukan menunjukkan bahwa ngangkat tangan Allah itu di atas, boten. Karena ada sebuah golongan yang mengatakan Allah itu bertempat di atas dengan dalil bukti ini antara lain juga tangannya diangkat ini Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi ngangkat tangan lurung ini nuduh Gusti Allah itu di atas. Kembali lagi, kalau Allah dikatakan itu di arsy dengan berangkat dari ayat Ar-Rahmanu 'alal 'arsyis tawa, ini adalah tidak rasio. Sebab apa? Sebab bertempat itu sifatnya makhluk. Sifatnya makhluk. Sementara Allah itu yang menciptakan tempat. Allah itu yang menciptakan tempat. Loh, sebelum ada aras di mana Allah? Ini satu kelemahan, tidak rasio. Yang kedua,
Kenapa kok lek sholat lek dungo tangan diangkat? Jawaban Imam Ghazali di dalam kitab Ihya, dikarenakan atas itu adalah Ka'batut doa. Iku Ka'bah itu mau. Podo karo sembayang itu sembayangi madhep nang Ka'bah. Kenapa? Karena Ka'bah itu ada kiblatnya sholat. Lek dungo tangan diangkat, kenapa? Karena kiblatnya dungo itu atas. Itu alasan Imam Ghazali. Mereka-mereka yang tidak sejalan seperti ini masih berengkel dan menantang kalau Allah tidak di atas. Apa alasannya? Terbukti dari kono Kanjeng Nabi waktu Isra Mi'raj iku munggah mendhuwur ketemu karo Allah. Berarti ketika Kanjeng Nabi ketemu karo Allah dengan mengatakan at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatu lillah, ini menunjukkan Allah di atas. Terbukti Kanjeng Nabi munggah mendhuwur ketemu karo Allah. Jare niku kalau Allah di atas terus bagaimana dengan Nabi Musa? Nabi Musa ketika jagongan karo Allah nang Gunung Turi Sinai. Berarti Gusti Allah nang Gunung Turi Sinai. Ini sebuah kelemahan. Loh, pertanyaan Ahlussunnah, apa jawaban Ahlussunnah ketika Allah Kanjeng Nabi munggah mendhuwur Mi'raj nang Sidratul Muntaha mustawan sampai nang Raf-Raf? Apakah itu ketemu dengan Allah sehingga Allah tempatnya di situ? Jawaban yang boten. Allah tetap, Allah tidak bertempat. Namun Kanjeng Nabi munggah mendhuwur sampai teko Sidratul Muntaha teko Raf-Raf, itu hanya tempatnya Kanjeng Nabi ketemu Allah. Bukan berarti Allah bertempat di situ. Tak ulang sesaat. Ketika Nabi Muhammad munggah mendhuwur Isra Mi'raj sampai teko Sidratul Muntaha mustawan dan Raf-Raf, di situ Nabi Muhammad ketemu karo Allah, bukan berarti Allah bertempat di situ. Namun itu tempatnya Kanjeng Nabi untuk bertemu Allah. Namun Allah tidak bertempat di situ. Allah di mana? Allah tidak bertempat. Itu hanya tempatnya Kanjeng Nabi untuk bertemu Allah. Itu lagi. Sebab lagi dengan ngarani ketemu Kanjeng Nabi, ketemu Allah, lan Allah ada di Raf-Raf, berarti Anda sudah mengatakan Allah bertempat. Lek Allah bertempat berarti Allah tidak berbeda dengan makhluk. Lek wis mengatakan Allah tidak berbeda dengan makhluk, berarti Allah sama dengan makhluk. Kalau sudah mengatakan Allah sama dengan makhluk, maka butuh syahadat kembali. Butuh syahadat mana? Ini masalah akidah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu hanya tempatnya Nabi Muhammad untuk bertemu Allah, bukan tempatnya Allah. Allah tidak bertempat. Begitu juga Nabi Musa ketika mau berdialog dengan Allah, itu tempatnya Nabi Musa di Gunung Turi Sinai. Tapi bukan berarti Allah di Gunung Turi Sinai. Bismillahirrahmanirrahim. Karena media ataupun YouTube sekarang itu menyerang akidah Ar-Rahman Al-Istawa ini banter. Akidah yang mengatakan Allah bertempat di arsy kuat. Artinya dia menyerang lewat media semua, sampai dengan menggunakan dalil jurus ini. Bukti-buktinya kan tangan diangkat, buktinya ayat Quran, buktinya bahwa Nabi Muhammad Mi'raj. Ini satu kelemahan, sangat kelemahan sekali. Bahaya kita seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ani Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala khalid dawu sinten Ibnu Umar qala dawu sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lana maring ingsun lama roja'a ing dalam semangsane bali sinten Kanjeng Nabi minal ahzab saking perang ahzab la yusol
la yusalliyana ikhlafat la yusalliyana ojo sholat temen sopo ahad dan wang suci al asra ing sholat asar illa fi bani Quraidah tak coba ing dalem bani Quraidah fa adroka mongko nemu sopo badun sebagian sahabat al asra ing waktu asar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Illa fi fa'adraka ba'dam al-asra fi tariqi ing dalam-dalam fi tariqi ing dalam-dalam faqala mongko ngucap sapa badun sebagian sahabat lan sholli ora salat sapa ingsun hatta natiya malah sing nekani sapa ingsun Bani Quraidah waqala lan dawuh sapa badun sebagian ulama bal musolli bali salat sapa ingsun walam yurid lan ora ngarepake sapa ingsun minna saking walam yurid lan ora ngarepake sinten Kanjeng Nabi minna saking ingsun dalika ing mangkono-mangkono awas adroka badum al aswad fadukira mongko dan tutur apa dalika mengkono-mengkono adroka badum al asra lin nabi maring Kanjeng Nabi falam yu'annif mongko ora Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Falam yu'annif mongko ora muring sinten Kanjeng Nabi wahidan ing wong suci minhum saking sahabat an Anasin saking Anas kala kali dawuh sinten Anas kana ono sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku layaktu ora isu-isuan sinten Kanjeng Nabi yaumal fitri ing dalem dinane Idul Fitri hatta yakula mala sayur dahar sinten Kanjeng Nabi tamarotin ing pira-pira kurma wa andulan iku tetep saking Anas mintorikin saking dalan saling kang nomor loro wa yaqulu wa andulan iku tetep saking Anas mintorikin saking sanad nama saking sanad saking kang nomor loro wa yaqulu guna utawi lafat wa yaqulu lan dahar sinten Kanjeng Nabi huna ing tamarot witron khali ganjil Ali bin Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala khali dawu sinten Kanjeng Nabi mal amalu mal amalu ora ono utawi amal fi ayamin ing dalam pira-pira dina iku afdhalul luwi utama minha saking amal fi hadhihi ing dalam ikilah awas rujuke fi hadhihi ing dalam ikilah yaumut tasrik qalu padha ngucap sapa sahabat wala jihadu lan ora jihad
Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi walal jihad lan ora jihad illa rajulun kejaba wong lanang kharaja kang metu sapa rajul yukhatiru kang niti-niti sapa rajul binafsihi kelawan awak dhewe rajul wa manilan bondone rajul falam yarji uli ora bali sapa rajul bisa kelawan gawa amal Ani Ibni Umar saking Ibni Umar kala kali dawuh sapa Ibni Umar kana ono sinten an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sinten Kanjeng Nabi fisafari ing dalem lelungan ala rohilatihi ing atase tunggangane Kanjeng Nabi khairu tawajjahat ing dalem endi-endi panggonan madhep apa rohilah bihi kelawan Kanjeng Nabi yumi'u awe isyara sinten Kanjeng Nabi imaan kelawan isyara salatan laili ing dalem salat wengi ilal faraida kejaba pira-pira salat fardu wa yutiru lan witir sapa Kanjeng Nabi ala rohilati ing atase tunggangane Nabi An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh sinten Abi Hurairah qala dawuh sinten an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la taqumu ora jumeneng apa as-saatu kiamat hatta yukbaduh malah sehingga den pundut apa al ilmu wa taksurulan akeh apa azala silu pira-pira lindu wa yataqarabu lan dadi saling parek apa azamanu zaman wa tadharu wa yataqaraba lan dadi parek-parekan apa azamanu zaman wa tadharu lan dadi pertelo apa alfitanu pira-pira fitnah wa yaksuru lan akeh apa alharju paten pinaten wa huwa utawi harju iku al-qatlu mateni hatta yaksura sehingga akeh fikum ing dalem sira kabeh apa al-malu bondo fayafidu nuli dadi lober apa al-mal an Abdullah bin Amr saking Abdullah bin Amr qala khalidawu sinten Abdullah bin Amr qala dawu limaring ingsun sinten an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alam ukhbar ono to ora alam ukhbar ono to ora den paringi kabar sapa ingsun annaka ing satemene sira iku takumu jumenengi sapa sira al-laila ing dalem wektu wengi wa tasumulan poso sapa sira an-nahara ing dalem wektu awan kultu ngucap sapa ingsun inni satemene ingsun iku afalu nglakoni sapa ingsun dalika ing mengkono tasumu fa innaka Kala dawuh sinten Kanjeng Nabi fa innaka mongko satemene sira iku ida fa'alta ing dalem ari kalane nglakoni sapa sira dalika ing mengkono takumul lail wa tasumun nahar hajamat mongko dadi cekung apa ainuka ripat sira wa nafihat lan dadi payah apa nafsuka awak sira wa inna li nafsika lan satemene iku tetep kedue awak sira alaika ing atase sira apa hakon wa li ahlika lan iku kedue ahli sira alaika ing atase sira apa hakon fasub mongko poso sira wa aftir lan motelo sira wakum lan jumeneng salat sira wanam lan turu sira